Niki ngasuket dusun apa, Bu? Sidagung. Sidoagung ya. Nggih, Sidagung niki Duku duku bersolek. Oh, bersoleh ya. Nggih. Gang Sanga. Gang Gange Gang Sanga. Gang Sanga. Nggih. Artene? Kulo ora pati paham Oh, kulo mboten. Gang Wolu Oh, temriki nggih, Bu. niku Oh. saben kalenan. Kalenan. Sidagung. Tapi niki nu omah terakhir nggih, Bu. Halo? Omah terakhir mentok nggih. Dalan buntu. Nggih, jalan. Dalan buntu. Niki akeh sing mata pencariane petani jenitri, Bu. Nggih. Petani Sebelah mriku. sebelum mriku ya. Nggih. Dan niku nggih bos Bos jenitri ya nggih namine Dalimin. dari min ya. Tandurannya teng pundi biasanya, Bu? Niku kan cara nikune kan ngontrak-ngontrak ngoten. Kontrak-kontrak. Nggih, kontrak tanah kosong Kontrak tanah. padahal nggih. Tahun apa Iya. kepripun. Apa teng mriki apa? Tapi nek niku kan penusupan nggih, Bu. Nggih. Nek penusupan kan tengar pengumuman enten nek niki kan mandan jarang-jarang ya, Bu. Asale nek lemah niki mboten saged ditanemi jenitri. Jenitri Carane lemah-lemahan ngoten. lemah-lemahan. Nggih. Niku nek jenitri teng gunung rata-rata nggih, Bu. Nggih. Halo Sobat JM, di kesempatan kali ini saya mengunjungi sebuah kampung yang terletak di lereng-lereng pegunungan. Kampung ini bernama Kampung Bersolek, Pedesaan Sidoagung, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Jadi saya bertemu dengan Ibu Tangguh yang menyusuri sebuah kampung yang berada di lereng-lereng, teman-teman. Perjalanannya cukup jauh juga. Sambil ngobrol-ngobrol dengan saya, Ibu Tangguh ini akan mengunjungi sebuah tetangganya yang baru saja melahirkan dan punya anak, teman-teman. Jadi Ibu Tangguh ini harus melewati jalan yang cukup terjal di sebuah lereng-lereng pegunungan. Mari ikuti perjalanan saya mengeksplor sebuah kampung bersolek di Pedesaan Sidoagung, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Saatnya kita explore. Let's go, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Nah guys, di kesempatan kali ini saya mengunjungi sebuah kampung bersolek, teman-teman. Berada di Pedesaan Sidoagung, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Nah, kita ikuti explore saya di kampung pegunungan Sidoagung, teman-teman. Jadi ini kampung yang banyak menghasilkan tanaman jenitri, teman-teman. Banyak petani jenitri di sini. Walaupun tanamannya agak jauh ya dari pedesaan ini. Tapi mereka para petani jenitri yang sukses. Nah, simak terus explore saya, teman. Yuk, kita lanjut. Niki ngasuket dusun apa, Bu? Sidagung. Sidoagung ya. Nggih, Sidagung niki Duku duku bersolek. Oh, bersoleh ya. Nggih. Gang Sanga. Gang Gange Gang Sanga. Artene? Kulo ora pati paham Oh, kulo mboten. Gang Wolu Oh, temriki nggih, Bu. niku saben kalenan. Kalenan. Sidagung. Tapi niki nu omah terakhir nggih, Bu. Halo? Omah terakhir mentok nggih. Dalan buntu. Nggih, jalan. Dalan buntu Iki namine bersoleh. Niki akeh sing mata pencariane petani jenitri, Bu. nggih. Petani Sebelah mriku. sebelum mriku ya. Nggih. Dan niku nggih Bos jenitri ya nggih namine Dalimin. dari min ya. Tandurannya teng pundi biasanya, Bu?
Niku kan cara nigune kan ngontrak ngontrak. Kontrak-kontrak. Nggih, ngontrak tanah kosong Ngontrak tanah. kadang nggih. Tahun apa Iya. pripun. Apa teng mriki apa? Tapi nek niku kan penusupan nggih, Bu. Nggih. Nek penusupan kan Harus. tengar pengumuman enten Niki nek niki kan mandan jarang-jarang ya, Bu. asale nek limah ngriki niki mboten saged ditanemi jenitri. Jenitri Carane lemah-lemahan ngoten. lemah-lemahan. Nggih. Niku nek jenitri teng gunung rata-rata nggih, Bu. Nggih. Lokasine Iya. sing mboten enten taneman liya-liya ngoten. Oh, Dadi nggih khusus jenitri. khusus. Iya. Iya. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Jadi kita akan mengeksplor sebuah kampung di lereng pegunungan. Dukuen apa, Bu? Miki Solek. bersolek. Oh iya. Lali. Oh iya. Bersolek. Kangsang. Iya. Oh, nggih pantesan motorku mandan nanjak-nanjak mboten kuat. Ternyata jalannya nanjak banget ya, Bu. Iya. Iya. Niku kan enten pernah lewat mriku, Bu. Nggih. Kula lewat pintu gerbang kan sami mawon kan. Nggih. Kok tembus ae. Niku kan enten dalan paling mentok niku, Bu. Sing lurus terus mong kanan terus niku Nggih. enten omah sing paling mentok niku. Nggih. Apa mboten serem ya. Jadi mboten Wonten dalan liyane maning kok balik maning kayak Nggih. gini ku. nggih. Pun carane pun biasane nggih. Pun biasa. Nggih. Pun biasa nggih. Kula teng mriku sekitar jam 4:30 apa damel video mriku. Nggih. Terus apa? Sore banget, ih peteng banget. Alhamdulillah nek niki aman. Aman nggih. Niku kan enten pos gardu nggih. Nggih. Pos gardu ketone dalane mendhuwur terus apa enten kampung juga? Wonten. Wonten juga. Nggih. Nek jenengan ajeng sing Iya. anu nggih, medal ngriku enten kuburan nggih. Oh iya. Jenengan terus mawon kin dugi Giripurno, iya. Nggih. Nek Kula pun pernah lewat sih mriku. dan nek Alas. jenengan niku saking mriku ngalir Iya. terus dugi penusupan. Iya, tapi nek lewat kuburan mriku kan jarene niku aja lewat mriku motore susah nanjak, harusnya lewat teng Sini. kuburan sing Tapi merokok. Iya. seniki bareng kan pun dibiari. Oh. Pun di lebari Lebari. jalanan nggih. Riyen sedereng niku Nggih. tek susah, tapi siki alhamdulillah pun sekecok. Tapi sing kuburan teng mriki mandan susah, tapi sing kuburan sebelah mriku gampang, Nggih. penak. Carane nggih ampun kalah kulina, Mas. Iya. Tuh niku teng pinggir kuburan kan sebelah mriku ya. Nggih. Sebelah wetane enten omah setunggal mah. Teng samping kuburan dhawekan niku, Bu. Sing mriko napa? Nggih, Nggih, nggih. kandel banget omahe. Griyane sapa niku, Bu? Amini. Amin nih. Nggih. Kandel banget dhawekan. Amin. Amin. Dan nek teng mriko-mriko malah saya, Mas. Ah, Ndelok iya. video mriko-mriko nggih. Nggih. Jone Kan dhuwur kula pernah ndeleng masjid niki sing ana enten makame nggih. jelas banget. Mriko kan Iya, makame carane sing ngrengku masjid. masjid sing bangun ya, Bu. Nggih. Oh, Carane nggih kesepuhan mriku lah ngoten. kesepuan Ya ini ya ini. Oh, nggih. sanjange nek kiai-kiai sanjange nggih Mas niku Nggih. obrolan biasa karepe makame teng sanding masjid. Oh iya. Men uli berkah. Nggih, sanjange nek Biasane. niku mireng. Iya. Oh, iya. Yang ki pun langsung mawon mawon. Nyangka-nyangka ngobrol ya Mas. Iya, mboten nyangka iya. Kula emang damele kayak niku, Bu. Damele Malah video teng pegunungan-pegunungan, Bu. Nek teng ngandhap mboten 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 seneng sing nonton, Bu. Oh. Iya, jadi senengnya kayak niki kan dalannya susah-susah. Kulo ya kadang keplara, kadang tiba. Iya, Napa nek wong dure sih iya kadang wong kota pinginen ndeleng sing gunung-gunung, pemandangan pemandangan, iya omahe pada nang gunung kok kepriwe iku. gampang ngomong. Iya, Antuken nek kepripun wonten kanan-kanane nggih. pripun angel. Ngomong gunung sih. Iya, kadang enten
Tengah apa? Salah-salah. Iya Karanggayam niku enten tempat mboten enten masjid sama sekali. Aduh. Kadang ya bertanya-tanya juga. Iya ternyata tempatnya Mboten iya biasa. susah motor susah ibu. Mboten biasa. Belum biasa sih. Iya. Ngegas. Motor gue ya mboten kuat. Ini Kuncinya pun dipendet mas. ampun bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah aman ibu. Ibunya arep dolan nop. Ceritanya aja Cerita. muji. Oh muji. Tenggene. Sederek. Der. Tapi seniki kan mujine gampang ngamplop mawon. Iya. Niku nek muji juga agak susah ibu nek lahiran dalu kayak niku mung rumah sakit. Kan dilalan itu pelosok-pelosok pun diparingi kados terang kadosnya terkantun kendaraan emang. Kendaraan. Ambulan kayak gitu. Teng balik desa nggih. Iya. Mulai sebengi jam setunggal dosto. Aduh. Alah ya harus. Ah, susah. Ya harus. Aduh, tempatnya. Iya. Oh, mriki datar, Bu. Mboten nanjak mana. Iya. Sini tuh iya. Dulu pernah lewat mriku apa? Kan penusupan arep meng Donosari mboten kuat motornya mundur maning, Bu. Iya. Donosari sing paling susah niku kula desane paling susah. Nggih. Arep ngambil video teng mriku aduh. Oh, mboten biasa sih, Bu ya. Nggih. Niku enten omah juga, Ibu. Oh, niku biasa, Mas. Lewat dalane dalan pundi Dalan nggih? ya dalan pelosok kados ngeten. Tapi Iya. kendaraan pun sakit masuk ngoten. Iya. Ketinggalan saking mriki kan lucu kan mboten enten ratusan hingga Oh. liwat motor. Lah apa lewat mriku? Mriku aring Balai Desa Karangjambu. Karang Jambu. Nggih, Balai Desa niku. Sing lurus mawon nggih. Nggih, Oh, niku Karangjambu. Karang Jambu. Wetan Lepen namine Karangjambu. Karang Mriki namine Sidagung. Sidoagung nggih. Oh, nggih nggih. Iya kula ya penasaran dalan mbun dicor-cor tapi dalan pundi niki? Mriki motor sakit mriki mawon. Iya. Terus dikiring nginggile Iya. masjid. Kan sebelah mriku malah kotone gampang, Bu. Nggih, Sing enten pintu gerbang niku. nggih. Iya. Gitu sih. Ada tapi mboten ketinggal janitor ini mboten ketinggal. Nggih, mboten mriki mau nih. Mau nih. Pantesan kula takon niku. Janitor ini pundi? Oh niki juga janitor nggih, Bu. Napa kok? Mboten. Tapi jarang-jarang. Jarang. Kados penusupan kan Iya. setiap anak kan pasti tentang Janitor ini nggih. Iya. nggih. Jadi perkampungannya kayak alas gitu, Bu. Nggih. Kasih rempet-rempet. Anu carane angger dalu nek bareng enten lampu kan Iya. serem. Oh, serem ya. Nggih. Turu kasik ya, Bu. Zaman ringan nggih kentir. Kentir ya. Tapi wong gunung ya ampun biasa, Ibu. Biasa.
Alhamdulillah nggih. Nggih. Gendong nggih. gendong iya. Nggih, khusus niku sakit teng pekan ngeten. Oh, iya. Niki sing melihara monyet niki. Oh, Oh, niki. Kudang niku. tapi kan diger, Mas. Inggih, iya. Berarti oh iya, kula pun pernah lewat. Oh, berarti Nggih. lemah tuh. Oh, yang kertas. Nggih. Oh, jenengan pun kelampan iki. Nggih, tapi udanan balik maning, Bu. Oh, Ah, iya. Oh, ini motor nggih gagal mriku sakit. nggih. Padahal niku mangke niku nggih sakit. Iya. Nek saking mriku emang ketane gampang. Nggih. Kalau nek sebelum mriki wonten susah nanjake. Oh, iya. Rumahnya pada ngadap-ngadap nih, Bu. Wedine mbok longsor. Lah niku toren abrit-abrit niku teng inggilan niku. Oh, nggih iya. Anten griya juga, Ibu. Nggih. Mriku. Kayak anten dangdutan. Enten jang gede damai kados. Oh. Ketemu jenisnya, Dik. Sing niku, Nggih. sing tip-tipan. Nggih. Ya, balik maning isian dulu. Mungkin nerima kondangan, Bu. Mboten kan Oh, sejarah wis sederek. caket niku gitu lho, Mbak. Oh iya. Kalau arep ngono juga malah balik wae. Tapi lewat bae lah. Mboten apa. Mboten apa. Iki jenengan muter man mriko Iya. mundut motornya wis kenceng. Iya. Ya, Mas. Oh niku. Ya mending balik. Balik maning. Oh, berarti tengandap Ibu. Nggih. Oh. Niku nek lurus terus niku enten kampung Ibu. Sing nanjak terus nggih. Kasih nanjak nggih. Oh iya. Pantesan ngeri kuwi. Oh, harap mriku. Oh nggih. Iya. Perintah laren. Iya. Nah ini teman-teman. Jadi di sini ada yang punya bayi. Di sini gadis. Iya. Iya, kasih dah. Assalamualaikum Bu. Oh iya. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Salli ala Muhammad. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Salli Oh, alaihi wasallam. Anten boten. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Nah, ini teman-teman.
Nah ini teman-teman, suasana perkampungannya begini. Saya dari tadi mengobrol sama ibu-ibu ya teman-teman. Jadi dia niatnya mau nguyi teman-teman. Jadi nguyi itu apa ya bahasanya? Menjenguk ibu yang baru saja melahirkan, punya anak ya teman-teman. Ini di sini juga ada jenitri satu aja. Jadi di sini masih agak jarang teman-teman yang punya pohon jenitri. Karena ini pegunungan tapi agak nanggung ya. Beginilah suasana teman-teman kampungnya. Oke teman-teman, mungkin demikian ya info yang dapat saya bagikan tentang suasana kampung di Kampung Bersolek, Desa Sidoagung, Kecamatan Seruang, Kabupaten Kebumen. Terakhir nama saya Johan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.